Nusantara menika kathah budaya ugi gadah gada kathah daharan tradisionalipun salah satunggalipun jengkar Oke, cengkaruk menyiko e, berupa cemilan, cemilan sing dipun damel saking apa nge? nasi nasi sisa, nasi sisa sing pun boten dipun dahar, lajeng dipun pp ngantos garing, lajeng dipun goreng. Nah, ini ku terus kemeriu nah ini ku cengkaruk. Nggih, uh, cengkaruk menika uh, makanan legendaris gih. Legendaris menika uh, sampun wonten saking era tahun hingga 90-an niku cengkaruk sampun wonten. Nggih niku uh, merupakan uh, kesederhanaan kesederhanaan masyarakat Jawa. ini niku pun legendaris saking nenekmu yang bening niku sampun wonten cengkaruk niku. gambar sengkarok meniko gampil Mas mamong e, napa nasi sisa waon niku dipun pepeng ngantos garing lajeng nek pun garing pun garing niku digoreng digoreng niku dicadang minyak ingkang panas nek sampun panas terus e, napa nasi engkang dipun pepeng ngantos garing dipun cemplung ke terus nek pun rusuh nonton pun mekar kabel sini pun mekar di pun angkat nah laci nek pun diangkat mereka sesuai selera sakit ditambahi sare nopo nah, penyedap rasa sesuai selera bisa seperti itu kelebihan saking cengkarok menikah Uh, bahan lepados gampil mas soalnya saking sisa-sisa nasi kalau mau sing pun buatan di wau wow, datu gampil Lepatus bahan pun lah lanjut nah kekurangan pun memenawi uh, metode pengolahan kalian uh, kalian nilai gizinya mungkin berkurang Uh, kalau lain konsumsi niku uh, secara berlebihan niku mbak menawi gisinya mboten seimbang karena cengkaruk niku bahanipun pun uh, mudah didapat yang pertama gitu terus yang kedua uh, cara pengolahannya juga gampang cara pengolahannya Terus yang ketiga, hmm, proses pengolahannya juga tidak lama kalau cengkaro itu, karena cuma digoreng, musuh diangkat. Terus yang keempat, eh, kita bisa eh, membuat variasi rasa sesuai selera yang akan kita pasarkan, misalnya seperti itu. Dan juga eh, kalau cengkaro itu modalnya juga tidak besar. Cengkaro. Yo, iku daharan tradisional khas Nu Santoro ingngkag prasozo ananging kathah tegesipun lebet ing gesang masyarakat tempo rumien cengkaro boten naming dahaaran ringan cengkao dados simbol ketahanan lan kreativitas keluarga ingkang usaha memaksimalkan saben bahan ingkang wonten cengkaruk gadah teges ya iku boten wonten rezeki ingkang prayogi disia-siakan saking tirah sekul engkang prasojo saged damel daharan enggal engkang echo ngasta akan kagem bersyukur kreatif wan manfaataken menapa ingkang wonten proses garingkil lan gorengipun nglambangke menawi gesang kedah tekun lan kantos menapa-menapa ingkang mrihipun kebreksan boten aus paling dados kagungan gunung nalika dipun tindakaken kanthi taban Cengkarok menika nyerminakan kegiatan budaya hemat pelan prinsip gesang masyarakat tradisional menawi saja menika sumber kebijaksanaan